apa ya? Sebagai segala musim menyambut gawe ono panggonan kene rasane kok piye? Nyewa apartemen kene kanggo wong bapak ya, lanang wedok karo anake klopo ya klopo. Santen klopone ya. Ngaturaken selamat awan marang Sutresno kabeh wae sedulur kanca kenalan sing podo nonton Tamarjo Talent wektune dina iki aku karo Mas Moreno Mas Sean Paul teko ning ngarsane sliramu arepe ndodoake sawijining panggonan. Dina iki awake dhewe temeka ana sawijining panggonan kanggo plesiran kanggo penglipur ati. Lha iki mau sing dijenengake Taman Indah Resort, bar restoran Taman Indah Resort. Iku panggonane merduka ana Dusun Tamarjo Dam nomor 3. Wektune dina iki aku karo Mas Moreno Mas Sontol arepe plesir ya, awake arepe plesir. Dadine sadurunge arepe plesir aku matur kesuwun karo sliramu kabeh wae Sutresno sing seneng nonton videone sangko Tamarjo Talent. Aja lali sing wis padha subscribe awake dhewe 1000-1000 matur kesuwun marang sliramu sing durung subscribe ya muga-muga. Ayo padha tombol ireng kae padha dipejeti kang supaya bisa mbantu Tamarjo Talent ngenengake sawijining penglipur marang sliramu kabeh wae ya. Iki Mas Moreno kepiye kahanane awake dhewe? Iki wis tekan kene iki Taman ya. Indah iki Taman Indah ya. Taman Rejo. Taman Rejo. Yo manggone ning panggonan ning Taman Rejo ya. Selesai iki awake dhewe ning ngarep iki dam nomor 3 ya. Ya, nomor 3 ya. Dam nomor 3 awake dhewe ning ngarep. Ayo. Ya. Mari ya, mlaku ya. Ayo mlaku mlebu ndelok Taman Indah Resort koyo opo ya Mas Moreno? Iya. Ya, wah iki ya, apik banget ya Mas Moreno. Niki sing dijenengke Taman Indah Resort iki. Aku isih mbene pisan iki mlebu nang kene. Iya pisan iki. Wah, iya. Ya iki. Sino? Tak pengen weruh. Ayo iki Unmelde ning nang di nang Bali. Ning Bali di sini. Oh iya. Iki sadurunge mlebu nang gone jero iku kudu awake dhewe. Klon Wono. Oh, yo Klon Wono. Klon Wono dhisik ning Bali. Langkut terus ngomong karo lha iki kira-kirane nek di mlebu ngene iki, iki tanpa Kang Senan iki ditampa apa ora iki? Yo kudu ditampa. Kudu ditampa ya. Iki amarga resort iki ya, iki yo. Taman Indah kanggo plesiran kanggo nglipur ati nek dina arek minggon ngene ya. Klon Wono tapi wae. Ya. Iki awake dhewe kudu kepriye nang kene iki? Urung ngerti kok. Iki resepsi. Iki resepsi. Oh iki iki karo anak lene ning awake dhewe. Ayo, ayo tutup nang. Ya. Oke, baik selamat sore ya. Lagi panggonane dulur ya, panggonane apik banget ya, ana ing Taman Indoor Resort kene. Dadi niki sing temoko rasa-rasa aku karo Mas Moreno karo Mas Sompol iki wong pirang-pirang iki ling tekone panggonan kene. Iki awake dhewe digoleke panggonan karo sing tukak nyambut gawe nang kene. Iki mbake sapa jenenge? Iki omongan karo sapa aku? Karo Lavina. Karo Lavina, Lavina yen nyambut gawe nang kene ning Taman Indah Resort kene. Iya. Wis suwe? Iya, wis suwe. Wis suwe banget ya. Lha iki awake dhewe Tamarjo Talent teko nang kene, awake dhewe arep ndelok panggonane. Dililani ya. Dililani ya, Mas Bruno, awake dhewe dilani. Ayo mlaku ndelok nggone dhisik. Cokorane. Oh, iki ning iki swembad nggon sing tukak kanggo nglangi. Ya, kanggo nglangi sing ngarepe jeguran ya. Iki wae anak-anak. Oh, iki ling cilik-cilik nang kene ya, Dulur iki. Iki ling gedhe ning bawake ning rodok jero. Lah iki ana ing Taman Indah Resort iki padhae ning nggon kanggone sing ngarepe blasak-blasak delok nang jero ya, Mas. Ayo didelok jero kaya apa? Jerone kaya apa ya? Nek tekan ning Taman Indah kene kudu gawe kangsenan, gawe ugungan, gawe asprak opo ora? Ora usah. Ora usahna. Men sak wanci-wanci nek teko ngono anggar pokoke ning Bali Unmelde wis ditampa karo kene ya. Wah, penak banget Mas Bro ya. Ya dulur iki ana panggonan sing kena dienggo nginep bareng nang kene. Ora mung susu kanggo pelisiran tok, jeguran mangan enak sak pitutuh ora, menawa sing arepe turu nang kene seminggu ya into. Ya, into.
seminggu ya sedina rong dina ya entuk. Lho dulur menawa sing vakansi. Ya arep nglipur vakansi ya. Ya vakansi rene sing ning Taman Indah Resort kene ya men sedina rong dina seminggu rong minggu dililani karo panggonan kene sing duweni Taman Indah Resort. Lur sing tak tresnani sing ngetutke awake dhewe lha iki awake dhewe arepe didodoke panggonan sing padha arepe turu ya nek teko nang kene arepe nginep lha iki ana apartemen lha iki mbak iki arepe didodoke awake dhewe apartemen iki kaya apa ya ayo didelok dulur dadine nek wis dibayarna dhewe ya iya iya kok begitu turu kene Mas Marino ya kene tak pengen delok apartemen ini, lagi dulur Taman Indah Resort ya, lagi apartemen sing podo arpe nginep nang gini ya, wes sono panggonan ini ya, wes dia neng ke kulkas sak piturute ya. Iki ane kanggo wong piro gini gini. Ya iki nang apartemen sitok gini, wong piro sih nang jero mbak? Papat. Papat dulur ya, sopo sing nyewa apartemen gini kanggo wong papat ya, lanang wedok karo anake ngono ya. Ya. Kena ya tak delok kamar gini kamar deh. Kan gini. Ayo ayo didelok. Iki amar gawe darbe turu kene ya iki turu kene Mas. Yen kok nek bojone digawa bareng aku karo bojoku nang kene karo bojomu nanti delok. Wah yo kepenak banget iki. Sampol kon turu ning Bastel. Oh Mas Sampol karepe turu Blandi mengko mbeki. Mengko mbeki ning Bastel. Delok penak banget yo iki apartemene Songko. Taman Indah Resort apik banget ya. Gondi kepenak ono irkoni sak piturute ya. Dadine angger sak apartemen kene kanggo wong papat. Liki apartemennya nek gone nek pirang-pirang ya takok wingi ya. Ayo. Kepenak banget. Mbak tak takok iki apartemennya nek enek piro nang kene? Enek pirang gon? Piro apa? Piro kan kamar ya. Ya pirang kamar. 5. Enek 5. Oh enek 5. Ora mung sung blakene tok iki terus brono apartemen ya. Sing penting awake dhewe iki nglipur ya ning arek minggon. Awake dhewe iki nyebut gawe seminggu nutup lho Mas Marino. Lagi ono dino free ya awake dhewe nang Taman Indah Resort kene. Wah ngerti. Ayo bestel pesen berkat. Oh anek berkat bareng iki. Kok kene berkat kene spesialis berkat ngomong. Ya, dulur ayo ketut awake dhewe mengko tak pengin weru berkate kaya apa ning Taman Indah Resort kene. Spesial apa? Spesialis. Mangan berkat. Berkat spesialis kene. Ayo Mas Bruno, ayo memburi ya. Ayo ning golek ngombeh dhisik. Ya golek ngombeh ngelak ya. Oke dulur, saiki aku ning kene ngadek karo sing duwe Taman Indah Resort. Sing duwe iki jenenge Pak Leo. Lah iki aku arepe duwe wawancara sithik piye Pak Leo sing gawe panggonan iki kok duwe ide gawe panggonan Taman Indah Resort iki. Ayo karo aku duwe wawancara. Pak Leo, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Goedemiddag allemaal. Ja. Welkom op onze resort. Welkom op, op deze plek. Wat we hier zien, dat is onder andere onze cocktailbar. Sinds kort verkopen we dus cocktails. Dit is een heerlijke pina colada. Even kijken. Oké, we gaan even proeven. Ja, die is goed van smaak. De pina colada cocktail. Ja. Maar in ieder geval, dit is een onderdeel van het Taman Indah Resort. De cocktailbar. Inderdaad, ik ben Leo van der Boogaard. Ik ben van huis uit een tuin- en landschaparchitect. En de puzzel van mijn leven viel hier in Suriname op zijn plek. En vooral hier op deze plek, Taman Indah. Want Taman Indah betekent paradijselijke tuin. En ik heb de laatste aantal jaren hier in Suriname heb ik tientallen tuinen aangelegd. En er waren altijd tuinen voor andere mensen, om andere mensen blij te maken. Die vrouw des huizes wilde bijvoorbeeld een droomtuin hebben en die ging ik dan maken. En uiteindelijk hadden de beschikking over deze plek. En toen zeg ik tegen mezelf, ik ga nou eens een resort maken. Een droomtuin voor mezelf, wat ik mooi vind. Nou, zo is het eigenlijk begonnen. En vervolgens
is de inrichting. De inrichting is Javaans. We hebben een Javaanse inrichting gekozen. Balinese inrichting met wat betreft tuinplanten. De entourage en alle accessoires is een beetje Balinees-achtig. En dat geeft een apart gevoel als je binnenkomt. En omdat wij hier in een Javaanse omgeving zitten. In Taman Retjo lag de link Taman Retjo. Taman Indal lag een beetje voor de hand. Zo bent u op de naam gekomen? Ja, zo zijn we uiteindelijk op de naam gekomen om Taman Retjo te verwerken in de naam Taman Indal. En ik moet zeggen, je wil het haast niet geloven, maar dus die kant op, 500 meter die kant op, er begint een grote Surinaamse oerwoud. We zitten eigenlijk aan de rand van het regenbos en de rand van het regenwoud. En toch weet iedereen ons in de weekenden te vinden om te komen naar Taman Indal. Ja, we hebben wel steeds meer buitenlanders en vooral natuurlijk de Nederlanders. In coronatijd lag het natuurlijk helemaal stil. Maar wij zijn juist in coronatijd erg hard gegroeid. Ja. En dat kwam ook omdat wij proberen met ons product het familiegevoel een beetje te benadrukken. Onder andere doen we dat door het eten van de bakat. Ja, de bakat is een traditioneel Javaans gerecht en dat gebeurt vaak in familieverband. En onze inrichting is ook zo dat de mensen altijd ergens kunnen zitten met een grote groep of met een kleine familie en dan hebben ze toch hun privacy. En dat is eigenlijk de sterke kracht, dat is eigenlijk de stille kracht van Taman Indal. Dus Taman Indal wordt tussen nu en 2025 8 keer groter, dat is de bedoeling. Er kunnen meer mensen komen, we hebben dan ook andere faciliteiten erbij. En het belangrijkste is waar we naartoe willen werken, dat is het Surinaams Cultureel Centrum. Selamat awan, Mas. Selamat awan, ya. Iki aku omongan karo sapa iki? Pak Mansur. Pak Mansur. Yeah. Iki rene Tamarjo Talent, temeko ana ing panggonan Taman Indah Resort. Lah, Bapak Mansur sing nyambut gawe nang kene sebagai apa, Pak kowe? Dadi opo nang kene? Aku nang kene dadi supervisor Taman Indah. Taman Indah udah supervisor sing reko sumekawis ning resort kene ya? Nggih. Lah, suwene wis ana pirang sasi, pirang tahun? Iki wis ana 7 tahun iki. Arep 8. Arep 8 tahun ya. Sebagai seliramu sing nyambut gawe ana panggonan kene rasane kepiye? Abot, enteng, kepenak lan ora kepenake? Kabeh telu ya abot, ya enteng, ya kepenak marang. Ya kepenak banget. Kepenak banget ya. Seneng nyambut gawe nang kene ya. Nggih. Tapi Mas Mansur, aku tak takok ya. Iki nang kene amben dino ya ditekani dulur-dulur pada teko ning panggonan kene ning resort kene. Amben dino, awan bengi isuk sore. Isuk sore bareng. Nggih. Ya ana sing nginep nang kene bareng. Ana sing nginep nang kene, ana sing nginep sasdino, apa rong dino, apa telung dino, apa sesasi. Iki eneng nggih. Lah iki ning sebagai nyambut gawe nang kene ana wong pira Mas Mansur? Sing nang kene nyambut gawe nek wong 28 sebenarnya. Waduh. 28 iki wong sesuk wong Taman Rejo wae. Waduh dulur ya, iki nyambut gawe ana ing Taman Indah Resort cacahe ana 28 ya. Tadi ini oke banget ya. Oke banget. Iku anggere wae vakansi abe Agustus September ngono wae vakansi. Ya. Enek 35-36. Waduh ditambahi wong kene. Tambahi meneh kejong. Waduh. Saking oke wong ini. Saking oke wonge ya. Apa bootscapmu karo dulur-dulur sing sak wektu dina iki nonton awake dhewe ana ing Taman Indah Resort ya. Nggih, monggo-monggo sedulur kabeh apa pacake Suriname apa negara liya. Ya. Wis welcome. Iki padha omah ya. Omah iki ora omahe wong Jawa ya kabeh nang kene anggere apa golek anyes-anyesan atine perlu nang kene inter mangan berkat nang kene inter suam apa mati suwe nang ngelangi-ngelangi nang nggon banyu apa nginep-nginep turu nang kene keneng ya sedulur kabeh aja isin-isin aja wedi-wedi ya iki nang kene iki omahe iki wae ora sesuk wae dhewe wae Tamarjo tok iki wae wong sedulur kabeh kabeh sak alam donya. Ya, wabek kenal-kenal ki, ngono ya ki wong Jawa ya. Iki kudu gawe asprak nek teko kene apa wasin dadaan teko ditompo? Wasi dadaan teko ya ditompo. Ora entuk nggo wong dadaan ora nggae asprak terus diyagi di apa? Dikongkon-kongkon balik aja no. Iku wete ngono reneng no. Anggere wis teko rene wis ditompo golek kenggon apa mangan apa sauto apa mangan karo teloteri ora apa-apa. Iki mangani mangan Jawa apa warna-warna nang kene? Ya eneng warna-warna. Mangan iki mangan Jawa iku nang ngarepan ya mangan Jawa iku nang ngarepan iku mbiyen-mbiyen wasi apa nasi Jawa iki tau mangan nasi Jawa iku karo terasi jengko tak pengin pengin kaya apa ya yo
Mas Moreno. Iya, Mas. Awake dhewe aku saiki pengin ngerti jarene ngomong kene ana berkat sing populer banget ana ning Taman Indah Resort kene. Kayak mulane ngomong karo aku mung enek nasi Jawa. Ayo didelok ya, ayo didelok koyo apa. Yo, golek chef. Didelok ning pawone yo golek chef ya. Iki ibu-ibu ya, anak ibu anak bapak iki. Yo, iku ketoke chef kok iki. Ya, menawa ya, menawa ya. Ya, ayo takon selamat awan kabeh wae. Ya. Iki sing padha nyambut gawe nang Taman Indah Resort kene ya. Iki koyo-koyo chef iki. Iki penggedene iki. Penggedene iki ya. Iki aku mohon karo Mas sapa iki? Mas Stewart yeah. Sebagai sing afdeling ning pawon kene yeah. Iki tukak ndelok sing notoling kerjanan sing padha nyambat kaya kene nggih sing ngracik iki sing padha ngracikno yeah. Lha iki padha ngracik pesenan apa iki bestelan apa iki arep ngracike panganan ya yeah. Campuran kaya goreng do lumpia karo kanggo padha noto berkat Taman Indah. Berkati si arep ditoto Mas Moreno ya. Iki dadine iki sik ngracik kanggone pesen wong sing padha tekan ning Taman Indah kene ya. Nggih nggih Pak. Waduh, ling kerja ya waduh sregep ya ayu-ayu ya. Manis-manis ya Mas Moreno ya. Nom-nom nggih. Nggih nggih. Ya, ning sakjane awake dhewe pengin loro berkate karo nasine ya Mas Moreno. Tapi urung digawe. Ya monggo. Ya, iki tak dodoke iki isih gawe pesenan bestelan kanggo sing padha teko ning Taman Indah Resort kene ya. Nggih, Pak. Matur kesuwun karo Mas sapa jenenge mau? Mas Stewart. Mas Stewart ya. Sing nyambut gawe ditotole apik tak jenenge engko sing mangan kanthi kepenak nang kono. Nggih, Pak. Ya. Lagi awake dhewe ana panggonan sing tuka ngeweni nge-servis ngombe sak diturute ya sing arepe ngombe warna-warna ya enek nang kene oke banget. Lagi iki aku arepe duwe momongan karo sing tuka nyambut gawe ning Taman Indah Resort kene. Iki aku Mas selamat awan ya. Selamat awan. Iki aku omongan karo sapa iki? Karo Bapak Heng. Bapak Heng, Bapak Heng sing nyambut gawe ana ing Taman Indah Resort kene wis suwe? Ora wis ana pirang taun? 6 sasi. Ono sak jering 6 sasi nang kene Mas Seng dadi opo kowe nang kene? Aku leading he even the way the bar karo the beginning. Iki nek anek wong arepe pengin ngombe sak piturute kowe sing sebagai sing ngatung kerjanan iki mau ya. Nggih nak Roy ora enek yo aku kudu Invala ya. Lha iki kepiye Mas sing nyambut gawe nang kene ning Taman Indah Resort kene? Iya apik keseleh ambenino enek. Enak tayo ya. Enak tayo. Sing warna-warna teko songko. Songko start karo perskelan di distrik kene. Sing teko nang kene. Lha iki ling kerja ning Taman Indah kene sliramu karo kancane iki mu shiver ban apa mung sedina tok apa mung ambedina ling kudu nyambut gawe. Iki en shiver ban sumiso ya. Nak ora druk yo besettinge ora druk dan shiver ban madan. Lah nek trik banget nek nggone trik banget. Nak trik yo wong kabeh tak. Kok kabeh kon takone gagal. Tak in rooster men supaya bisa kecanane mlaku apik. Joyce. Ibu Joyce. Iya. Manggone nang ngendi Ibu Joyce? Nang Den Haag, Nederland. Waduh iki wong saka negara Walanda. Wong saka negara Walanda teko nang Suriname menawa nekani ana ing Taman Indah Resort. Iki kepiye Bu rasane kowe teko ning panggonan kene? Mangane enak-enak. Mangane enak. Kanune tamu-tamune kene sing kerja-kerja ya sing nyambut gawe. Nyambut gawe. Live kabeh. Ora iso ngomong jawab ape. Diladeni kanthi apik, tepinge karo sing diladeni karo sing Pak Kerjo kene ya. Iya. Muga-muga aja mung pisan iki tok menone slirane balik nang negara Walanda
diomongi kancane nek teko nang Sirama bisa teko ning Taman Indah Resort kene arep mangan apa wae, arep swem, arep chill, arep relax yo nang panggonan kene ya. Iya, suwun. Matur suwun karo Ibu Diki ya. Iki awake dhewe pesen berkat. Lah iki berkate kaya-kaya teko. Iki sing tukak nyambut gawe lho. Padahal dijogeti Mas. Joget. Joget ayo meneh joget ayo. Ayo meneh Mas. Aku salah pengin ngrasake. Salah pengin ngrasake kaya apa berkate rasane. Iki arep meneh joget iki. Iya no. Iki pojok-pojok Mas. Ya seneng iki penak iki ya. Dulur datine ning Taman Indah Resort. Nek ku arep mangan diringi karo lagu-lagu. Penak banget. Guys, ini tukak laden, guys. Pol. Ayo, pol, ayo, pol. Sing gelem ya, dulur. Sing gelem, sing ora gelem ora apa-apa. Lagi Renita Marjo Talent awake dhewe sing nyambut gawe seminggu nutuk awake kesel terus awake dhewe nglipur ning kene. Lagi awake dhewe pesen berkat. Berkat mawi dicampur warna mengkut didelok berkate nek opoe nang jere Mas Rono. Oke. Okay. Dawet mangan berkat. Oke, matur nuwun. Ya. Dulur kabeh wae lho. Sopo sing teko nang kene lho, diringi karo lagu-lagu. Lah iki Tamar Yu Talent pesen berkat. Lah iki berkate ya. Mas didelok berkate. Mas Moreno iki ono berkate ono satene barang iki. Diomongke ana opo iki? Ono gudangane. Iki ono sego kuning, ono sambel gorenge Mas Moreno, ono peyeke. Ono sate ini, iki ono sambel kecap, kecap abang. Iki apa lian iki Mas? Iki apa iki? Chef kok ini ingin tekan. Chef kok ya, chef kok iki sambel apa iki? Sauce. Iki saus dudo ya. Iki ono sego terus dikai buana. Iki apa yang jeneng iki? Sego gure. Iki sego gure dulur. Iki sego gure, iki sego kuning. Iki cintunge sing dinggemangan. Aku ngelih sak. Ya. Iki nganu. Oh, ya. Dulur iki sing nyiduk berkate ya. Lha iki muga-muga ya kabeh melu ngrasake karo awake dhewe ya. Iki urung tak rasakne kaya apa ning Mas Sonpol jikok pitene gorene ya. Ya, dulur tonton terus awake dhewe iki pesen berkat. Pesen berkat ya, pesen berkat. Pesan berkat iki ngombene Dawet asli Suriname. Ya. Asli sangka Taman Indah Resort ya. Enak banget ya, seger. Rasane kroso karo apa jenenge kae sing diparut klopo ya, no? Santen klopone ya kental banget, enak. Aku sedak pindho iki kan. Lah saiki awake dhewe ngicipi berkat songko Taman Indah Resort sing di pesene awake dhewe saiki diladeni karo sing kerja ning kene. Matur waduh piringe gedhe banget dulur ya. Oke, gua ni piring iki berkat sakjane mangane karo tangan ning iki di yo. Modern. Di modern karo iki, sendok. Ana sendok porok iki jenenge apa Mas Mandra? Iya. Nek gelem karo tangan yo karo tangan. Karo tangan kene. Poson pol. Ayo ndelok iki. Dulur ayo melu-melu bareng mangan bebarengan ono ing Taman Indah Resort anggo aku karo Tamar Yu Talent Mas Rai lagi Mas Rai iki ya ceroke Mas Rai dilut iki Mas Rai Mas Rai rene rene Mas Rai rene Mas Rai lalu mangan aku tak jikok gudangane lho dulur Mas Sonpol isek nglindur nglamun ya saking apik nggone ya apike nggone awake banjur awake Mas Sonpol kerasa kepenak lali mangan berkat saiki. Mas Sonpol kayak iki ae sampe. Ya, Mas Sonpol kemangan bana. Mangan bana ora. Mangan. Mas Rai ayo mangan ya. Loh, iku mau sendoke mau pangan bareng. Iya, enggak tak karo wong. Lah ndi? Cari mau dipangan ya lakono. Senar ape wong. Cari mau dikai pangan. Dulur iki payak. Payak dicampuri 8 timun. Oke. Okay. Mangan. Kon mangan. Kau nak mangan Mas Rai? Ya, ya. Mas Rai isi kuarakan jari ini. Dinapi kau nak aku mandek, gue ke Mas Rai KB ini. Enggak apa-apa. Ini Mas Sonpol yang mangan ini.
durung mangan sih njimu mangane. Ya nek teloe maran ngono. Mas Sampol. Buri nganu sapa sing jiwa kae sing bayar uke. Wes angel. Iki apa Mas iki jenenge? Tolo. Sambal goreng tolo. Sambal goreng tolo. Rundeng karo sambal goreng tolo. Berkat iki udah kawis kena dipangan wong wong 5 wong 6. Iya. Wong 5 wong 6 kena mangan berkat iki. Iki saking maklak imangane ora pati oke. Iki mau artakon karo Chef Kok. Nek ning kene berkate kudu pesen dhisik reserver apa kudu teko kena teko rene kowe iki. Nah, api reserve dhisik nggih, Pak. Iya. Muga menara kecelik ngono sapane. Oh, iya. Luwe apik reserve. Amarga nek rene ora ana ya wis entek ngono lho. Nggih, Pak. Ya ora kutumanan ngono, ora kutuman. Oke, dulur, sing rene sing arepe pengin berkat ya ayo foto reserve dadi ne ora kecelik kaya sing diomongke Pak Chef Chef Kok iku mau dadi ne seker anggar tekani kene mesti entuk berkat. Iki berkat iki mau berkat sangka ndi iki? Modale iki berkate? Iki berkat Sumatera nggih, Pak. Berkat modale Sumatera. Matur suwun, Pak. Berkat Sumatera, dulur. Dulur, saking enake berkate sangka Taman Indah Resort. Iki Mas Moreno padha ora gelem ketinggalan. Ketinggalan. Aku ora kuat mangan, Mas Rai ora kuat mangan, Mas Sound Paul ora kuat mangan. Ngasih bojo-bojone padha mangan anak iki urung iso entek iki turane diwet iki karo Mas Moreno. Enak banget ya. Enak banget. Berkate saka Taman Indah, super dulur. Mantep, seger, sedep. Iwak empuk, segani yo melar banget ya. Sak bare iki turu. Lah iya, engko bar mangan dulur bar mangan awake dhewe laye-laye klekaran. Ning apartemen. Ning apartemen ya. Oke. Ayo. Ya. Wis, selamat makan terus. Dulur sing tak tresnani iki kerja ning bar iki. Mas iki omongan karo sapa iki aku? Karo Roy, Pak. Pak Roy ya. Pak Roy kuwi sebagai kene sing tukak laden ya. Iya, karo Gai Mule. Sing ngombe apa Mas nang kene? Sembarang. Iki Dawet iki es ya kene. Kene. Dulur. Ning Taman Indah Resort kene, men kuwi ngombe Dawet nek ukuran anyes njaluk es karo sing tukak kerja ning bar dikeki karo Mas Roy ya. Es teh ya. Ini kayak es, ini dawetnya kurang anyes, teleboni es ini, enak banget. Ini sih nyebut gaya ini Mas Roy. Ya, Mas Roy pilih yang kerjaan ini, beswi? Beswi. Ini pirang sasi, pirang minggu? Limang sasi. Limang sasi, sanjur limang sasi nyebut gaya ini pilih rasanya? Rasanya. Ya, sing kepingin tekan yang Taman Indah Resort ya, dawet asli Suriname. Mata suun. Jalekening panggonan sing jagung nang bulan. Dulur-dulur sing tak tresnani sing nonton video sangka Tamarindo Talent anggone wektune dina iki aku Mas Moreno, Mas Sound Paul, Mas Rai teko ana ing Taman Indah Resort ana ing Dusun Tamarjo dan nomor 3 sing duweni panggonan iki Bapak Leo ya iki wonge ya. Aja matur kesuwun temoko ning panggonan kene. Muga-muga sliramu menawa sing padha nang omah ora kepenak temeka ana ing Taman Indah Resort kang sub iku panggonane ana ing Joyo Suparto Weg dam nomor 3 Tamarejo bisa gawe kontak karo Menir Leo karo Mas Mansur ya ora liwat kanggone videone wektu bengi dina iki anggone Tamarejo talent teko ana ing ngarsani sliramu awake dhewe ngaturake aja lali ya padha di-subscribe di-share lan di-like anggone nonton Tamarejo Talent anggone wektune dina iki temeka ana ing panggonane Taman Indah Resort ya. Ora liwat kita ngaturake sampai berketemu kembali. Ciao cek matur nuwun ya. Aja lali share subscribe ya subscribe ya. Dulur-dulur iki aku karo Mas Moreno ada semangan bareng wis padha ciblon jeburan lah saiki awake dhewe arep mapan tur ya? Iki gantung kono gantung lho. Iya. Iki kete Mas Moreno, iya. Aku tetap belakang ini ya. Mas Sampol belakang. Mas Sampol, ke apartemen belakang lho. Iya. Ya.
Dulur. Oke. Dipenak teko bewe. Selamat mapan turu kabeh ya. Oke. Aku ngasuh kesel. Ah, wale lek lek.